Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sugeng dumadi tepangaken nami kula Putri Diah Nur Kumalasari saking kelas doso setunggal absen 3 doso kalih. Teng mriki kula badhe nembang macapat Sekar Gambuh. Laras balak patet 6. Titi laras. Sekar Gambuh ping catur nemo loro rolu momo lumonem kang cinatur polah kang kalantor rajinem jiro rajinemo tanpa tutur katulo katali jiro lu kadaluar saka tutuh lumonemo luro lucira kapatuh pandati awon. Matur nuwun sampun mirsani.